Go bojoku. Sing ndi? Iki ping, ayo ngadeg, Jo. Bojoku iki. Apike pol. Apike piye? Oh jajal kok kon ngadeg. Heeh. Lho, kaya SpongeBob to. Ya wes. Aku yo Gini kae. Aku yo mau itu. Aku yo mau itu. Ayo. Ayo Di, ketono kejantananmu Di. Ayo, kudu digendong ora iso. Ayo dong. Minggu nek aku gandong gendong takon gendong Mas e lho. Yo lho. Nek kowe gak usah gendong yo, engko tak tumpakno angkong. Endang ta? Endang ta? Ayo. Mikir disalahke sik. Ayo, ayo digendong. Ayo dong, ndang. Ayo. Kuwi lho ben kaya kuwi. Heeh. Ya, genti niken salindri ya, Reng. Nggih, Ayo, Ren. Halo lelong. Heman. Yuk. Wit kelas loro SD wis karo aku, saiki wis semene gedene Mas Gareng. luar biasa. Nggih. Mula nek aku karo Niken kaya bapak karo anak. Alhamdulillah. Jare kowe arep ngesir Niken, omong ngono. Aku pekeu karo Niken kok, Pak. Ngopo? Lah ket wau teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem oleh gak gelem ngloroi. Heeh. Ketoke lara ati peh aku sayang-sayang karo kene. Maksudnya piye? Kowe gelo karo aku, aja ngono ah. Gak apa-apa. Hah? Aku mau karo Mbak Elisa ya gur guyon aja mbok tekekno ati ya. Dadi wong lanang ki ora usah kepedenan. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sampeyan lek arep ngrabi aku ki terus bondone apa? Masya Wani Allah. piro? Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku sebetino lumpuk-lumpuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh kurang mas tok nek anune wis enek. Apa mas kawin, mas rong enek, terus garek apa nih? Kawine. Ora tegese Ngomong anakku. ki dicethake aja ngono ngomong karo cah cilik ki ora oleh ngono kuwi. Ngene lho, tegese ngene lho, anakku Sampeyan umure piro? Aku 30 tahun. Hah? 30. 30 pas? Iya. Sumpah? Masya Allah nek ora percaya tilikno KTP ku. Aku wis sunat tenan. 30. Iya. Nek kok cuwilik. Lho gak ngerti kan, aja ngenyek aku sik to, Nduk. Nyapa? Aku mau kok dadi ya gede dhuwur lahir batin kok dadi gede dhuwur nek kalih Pak Kang kok gede aku, Nduk. Lha kok jente mungker semono? Lah genah kahanane hanya pengen ini ngono, Pak. Pak gak yo mengkeret. Napa, Pak? Maksudnya pripun? Napane sing gede? Mergo kademen ki lho dadi mengkeret. Mengkeret. Kan aku ngomong anu Pak, cilik mesti cilik awake ngoten lho. Lah ya cilik awake. Lah Lho iya. kok gede-gede apane? Lho, TKT ku ya gede no. Tekane lek pengen duwe bojo kowe iki lho kan. Aku tabote aku pengen di bojo kowe ya kan. Tenan lahir batin aku seneng. Sampeyan kowe. gelem dadi bojoku. Sumpah aku kan mau pengen dadi bojoku. Sampeyan sayang to mbek. Sayang lahir batin. Lah ngono Ken. mau kok karo Mbak Elisa kok ngono nyapa. Ora usah dadi ati kuwi gur guyon legake kono. Wong kuwi asline ya seneng aku ning aku moh. Tenan. Cangkem ki ado kok silit ya ngono kuwi. Aku cintaku gur kowe kan. Tenan sumpah lahir batin. Ndek ki tak kandhani yo. Ning aja kondo-kondo wong tenan. Nyapa? Butuhi iki lho yo we aku. Nyapa? Apa dintukno anake aku moh. Aku ngeboti kowe asline. Nek kok tapuk mlonyoh lho.
Oh, lambe ora kena digugung. Aku terus Kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kayak Mas Manten. kok iso kowe ngerti? Mas Manten ki didelok tekan kene, ya toh. Kowe wis ketok le setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikane apa? Titikane teko alise. Piye? Dian alis iki alis. Piye contone? Jane aku ya ora ketok alise ning ndi jane. Lah kok iso titikan alis bareng lho. Ya ketok Mas Teh masih kan ganteng gagah perkosa, Mbak Ayu ayu. Gagah prakoso. Gagah prakoso. Nah. Mbak Ayu ayu. Cantik Di sawang kan kita Pantes. pantes ngono lho. Aku karo sampean ki lho ora pantes lho Mas. Kok kalau muni ora pantes mbok dijalukno seksi wong Lah aku kan kene yo to. isin to, mosok awak dhewe arep ngemol, arep ngedet terus sampean ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to aku lu cantik mosok sampean macak koyo ngene. Ngene wae nek no. Nyapa? Nek kowe isin karo aku to, nek nuju kowe ngemol ngedet to, kowe gak usah karo aku. Lah terus? Kowe karo gendakmu pentingnya nang omah karo aku. Enak to? Lah terus nyapa dhewe ning omah? Lho, penting aku cukup ono. Lah yo kuali. Lah kok iso kualik? Ya kudune aku cukup ono. Yo ora iso to, Nduk. Kan Lah terus piye? koyone akeh kowe, aku lak ning omah tengok-tengok kowe golek koyo teko omah aku cukup Lah ono. terus maksudmu aku mbok kon kerjane? Iya. Wong nek aku rabi ki sing lanang iso nyukupi ya Betul, toh, Pak? betul. Sing wedok ki leren ning omah. Lah niatku rabi yo ngono kuwi, Nduk. Rabiku papat, bojone ning omah sitok, sing telu akon kerja, setor dhuwit ning aku. Lho penak to? Lho, Wong lanange duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok ki kon ning omah ongkang-ongkang, wong lanang sing golek kaya, golek dhuwit nggo ngopeni bojo sing ning Lah Budwi omah. apa enggak kerja, Pak? Heh? Budwi apa enggak kerja? Golek ditinggal ra gelem kok. alah awate yo nggo emboh-emboh kuwi to. Betul kowe. Betul piye? Nyambut duit kudune tengok-tengok omah, jenengan iki aja gelem nek jak nyambut gawe, kuwi jenenge wong lanang gak setia Lah karo masalahe bojone. Pak Kangko lek ora ditunggone karo Budwi yo ngono kuwi lho ngare. Nakal e. Oh, alah jenengan yo berarti warah-warah rapi. Ora kuwi mbiyen saiki wis ora kok kan. Oh, kok Elah Malah ngaku. keterucut aku. Gak mbiyen ya ora saiki ya ora. ora boleh nggih. Enggak boleh. Enggak boleh. Ora boleh satu. Harus jadi setia. contoh. Harus setia. Iya, harus Setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Ya kaya Mbak Manten karo Mas Mbak Manten kuwi. mantane namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lestari. Lestari. Mbak Dwi. Dwi ki loro. Loro ki tegese jodoh. Lestari ki selamanya. Wah, berarti Diwerdekne ngono ah. Heeh no. leleh Masya Masa Allah. garengket mau ora merdekne Nek jeneng. guru werdi ngono iki leleh. Dan Mbak Dwi Lestari wis diwerdekne genti Mas jenenge Mas sapa? Mas Saiful Anwar. Heeh. Werdekno sing wedok, sing manten wedok wis tak werdekne. Dwi ki loro. Loro tegese jodoh. Lestari selamanya. Lek mantene lanang Mas Saiful Anwar. Werdekno. Saifule apa? Oh jeneng kok yo nggo Saiful to. Saiful ki setia. Anwar wis selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora? Lho, setia selamanya. Pak jenenge sapa? Pak Tarmin. Pak Tarmin. Tarmin ini apa tegese? Tari Sugih. Min Mbene utang iki. Sugih hutang berarti. biyen sugih utang wis disaur kabeh saiki dadi wong sugih. Ngono lho. Oh berarti nek ganti jeneng Ganti jeneng piye? Tar Plus. Tar plus. Iya. Tar ki sugih. Plus ki tambah. Oh, tambah sugih. Tambah sugih. Heeh, sadurunge wayangan sak nanggap wayang sik Tarmin. Bar Tarmin. wayangan dadi Tar Tar plus. Plus. Heeh, ibuke Bu sapa? Bu Katmi. Katmi. Heeh. Heeh. Kati stop. Yo kati stop. Heeh. Mi. Keriting. Nek ra percaya tilik ono nggone Bu Katmi. Apa kuwi? Keriting anu. Stop riting. Piye to gak mumet aku Eh, malah. lek bukan mi jenenge stop riting berarti saiki Pak bukan mi nggone but kami saiki lurus. Oh iya, stop Kan keriting. stop keriting. Oh wis rebonding kok. Ngono ra omong mimi. Eh. Bu maknya bu. Masya Allah. Sapa neh, Mbae? Baik selamat. Selamat ya apa? Selamat ngarep, selamat guri, selamat kabeh. Oh iya. Wes ya, didongake muga-muga kabeh sehat selamat. Amin, ya Rabbal Kagem Alamin. kedua temanten mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bagi. Astagfirullah. Wis tak omongi to. Kowe iki nek ngendika aja nyawang aku grogi. Sing tempeng. Sing Sing penting. Lah yo nyampuk kakean pentil banget. Lah keterucut lo Mas. Yang penting bahagia Ya, selalu, mulut jangan toh. tukaran. lah, madhep rono aja nyawang aku. Nek nyawang aku grogi masalahnya. Yang nyai. Heeh. Pokoke bengi iki nek manten wedok
Kuwi lek ora enek Niken Salindri, mending ora wayangan. Kuwi takonono manten wedok. Inggih to, Mbak. Mengke mriki nggih, Mbak. Napa sakniki? Nah, sakniki lek Nanti menawa aja ya. dokumentasi. Nanti aja ya. Ah, tak mriki kali manten kakung ngoten nggih. Iya Mbak ya. Ah, ya. Mumpung kepanggih Mbak Niken ben ke syuting dadi dokumentasi. Lho, Ah, Mbak ya. ora ya? Ya. Ya. ah. Iki sing nonton wong sak dunia lho. Masya Allah. Ora Pak, ora sak dunia. Lah? Iki Iran karo Israel gak kober nonton streaming. Oh iya. Turuk, turuk, turuk. Ayo Mbak manten, Mas nganten. Ayo dak iki Mas. Yo. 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 Ah. Kelakone kanthi aku. Nggih. Sugeng Mbak Dwi dalu, Lestari. Mbak. Nggih. Kayak mic Mas. Nah. Ya, diparingi mic Mbak manten Iki karo Mas nganten. racak-cek lho gareng iki. Ngono ya ditanggap. Randang sacet lho dadi wong ki sing sacet ngono lho. Heeh, nggih. Wong arep ora ditangkap yo grup 750 lho kan. Astagfirullah. Iya, iya. Heeh. Gila, Sugeng lek ora dalu, Mas percaya Manten. takono Mbak manten Mbak Dwi iki. Motah ning bapake Pak Tarmin pokoknya kudu enek Niken Salindri. Takono. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Mbak. Lek mboten krana jenengan kula nggih mboten dugi mriki, alhamdulillah. Kok bisa ngefans sama Mbak apa sama Dek Niken itu kenapa? Cantik. Oh ya, makasih. Apa Sik tegen semaur sik. Gen semaur sik. Wong ora rasa kepedenan to. Apa to? Wong lurung muni cantik. Napa, Mbak? Wah. Rungu kowe. Apa lho? Lah. Lah emang gemoy kok. Lah ini kan ora cantik. Loh, gemoy cantik gak, Mbak? Cantik kok, cantik loh. Gemoy ki semok. Iya. Ora pulen kok. Ulen. Terus apa lagi? Apa meneh Mbak meneh? Suaranya bagus, Alhamdulillah. Terus apa lagi? cantik. Heeh, terus baik. Iya, Kuwi sing mbok senengi saka Mbak alhamdulillah. Niken. Sing gak mbok senengi apa Mbak? Sing gak mbok senengi. Larang. Alah yo bener. Larang mbahmu wi. Ku nanggap nih kan kena dicicil kok. Heeh. Wah ladian. Ora percaya, teko Eh, mbake. bener. Di dalamnya Pak Tarmin nggak ada kata mahal itu nggak ada. Gak ada. Nggak ada. Ladian. Niken piro bayar. Bisa piro bayar. Ora nek Gareng ngenyang. 750 bayar. Ora ngenyang nggih Pak Tarmin. Ora ngenyang. Sing ngenyang ibuke ya. Ojo mbok kandakno. Hah? Ojo mbok kandakno. Biasane wong wedok ngono kuwi. Alah Bu Tarmi ya ngono kuwi wonge. Oh, lah. Nggih. Nuwun sewu kalau boleh bercerita Mbak Dwi sama Mas Saipul ketemu pertama kali di mana? Ya. Ya jajan jujur. Kok nganti yang ngatasi Tegal dengan Karanganyar kok bisa bertemu? Iya jauh loh itu. Jauh. Ya, kok bisa ketemunya di mana itu? Ketemunya di Jakarta. Wow, nyapa kuwi, Mbak? Karena kerjanya di sana. Oh, kerjanya di sana. Udah berapa tahun pacaran? 1 tahun. Ndak putus, nyapa ae wi, Mas. Padake kowe rong sasi putus. Lah kok rong sasi to, Pak, rong dino ya? Orang dina lah. Kuncinya ya saling percaya dan saling setia. Iya, baik. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Amin. Iya. Mau nyanyi lagu apa? Ada permintaan lagu apa? Mas Saipul,
Mas, sampean pengen duwe anak pertama lanang apa wedok? Lek lanang kok tengen, nek wedok kok kiwa Ya, ya. eling-eling. Kok tengen ya. Nek teko tengah mandek sik sedili nang acara terus. Tengen ngiwon iku napa, Pak? Lah kok omonge gareng ki lho sing ngenane gareng lho sing ngomong gareng ngono. Mbak ini kan gak usah dijelaske. Ora usah, sing rung gaduk umur. Sok tak warahane nek wayahe. Ya. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang nggih. Mbak Dwi derek nembang nggih, derek nyanyi nggih, hayang-hayang nggih. Joget mawon nek mboten nyanyi. Oh, enggak bisa nyanyi. Joget sama Mas Saipul ya? Oh, suka doang. Oh, ya nanti banyak-banyak belajar ya. Oh, Ya banyak iya, belajar, iya. banyak belajar. Ah, Biasanya iya. 1 jam 200 itu kalau belajar. Oh, Iya. karaoke maksudnya. Les privat kok karaoke nikah di Sembrono. Ini juga ada permintaan, Nduk Ken. Ya. Kagem Pak. bucange menika saking Bagas Koro Sukoharjo nyuwun ayang-ayang lanang tenan. Lho. Weh, enak, enak. Nah, diatur ke ayang-ayang. Terus Nggih, Pak. juga ada permintaan itu dari Malaysia kalau tidak salah. Nggih. Itu sudah transfer ke saya. Nggih. Itu namanya siapa tak buka isi ya. Nah. Ya, ya. Wong aku diamanahi duit 1 juta rupiah kuwi supaya diparingke karo Nduk Niken 500, Mas Ardi 500. Kamu tahu ndak Mas Ardi yang mana? Yo paham Orang lah. ngerti kamu ini. Masya Allah aku bentino ndelok streaming yo no. Di. Aku Mas Ardi yo apal no aku. Ndi? Kalau sing celentrem. Udu. Kuwi udu Ardi kuwi man pandu tengeng kok. Udah ya. Lah sing ngendi? Udu. Ini dari Bu Titin yang ada di Johor Baru di Malaysia. Nggih. Alhamdulillah. Suruh duet sama Mas Ardi. Mas Ardi. Bu Dwi, aku nyuwun artane 1 juta. Nggih maringi cah loro berdua. Aku lek nyanti-nyanti ora nggo duit, Jen. Oh, nggih. Bu anu tambahi 500 ya, Bu nggih. Ayo Ardi rene sisan. Ayo Di. Iki nggih awakmu ora. Aku mau memberikan amanah yang telah diberikan kepada pecinta Nduk Niken Salindri. Jeh. Ya. Ya ngene. Sesuk nek bapak tindakan sangoni yo Bu ben ra kentekan bensin mesake yo. Lek tindak-tindakan ya karo ibu. Heeh, karo lunga ki mesti wong loro terus ora tau kok aku dhewe ki ora tau. Oh ngono ya Pak ya. Heeh, ya Sebabnya kula- apa? Sebabnya? Ya sebabnya apa kok berdua? Ya setia, kita saling melengkapi gitu loh. Tak Bojoku lek neng mall, kuwi ya mesti karo aku. Tangane tak cekel. Lek ora tak Iya. cekel njupuk ya apa-apa ya. Tak kira ki yo setia kok. Mas Ardi, nggih Mas Ardi. Ayo Mas Adi. Nggih, Tok Pak. tok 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 tok. Lah ngene kan cocok toh. Reng, Yo cocok. Mbak Dwi Lestari sama Mas Saipul cocok. Cocok. Niken sama Ardi cocok. Heeh. Barang aku rene nggo bojoku. Sing ndi? Iki ping, ayo ngadeg Jo. Iki bojoku iki. Apike pol. Apike piye? Oh jajal kok kon ngadeg. Heeh. Lho, Ya, kaya ya. SpongeBob to. Ya wes. Barang. Jodohnya dewe-dewe ya. Jan anu Ah. Bu, anu kuwi keluarga bundek-bundek ya. Iya. Ora meri karo kowe. Aku Lah, dhewe. Loh, ngono mau jaremu tresno karo aku. Lah salahmu kowe milih kae. Loh, lah ancen aku mbek iki wis suwe kok. Barang lek aku bikin yo suwe. Pirang dino? Mang jam. Ya ora apa-apa cocok kok. Wis bene. Mbak Rini kuwi anu nembe ulang tahun. Oh alah. Nembe ulang tahun. Yo wis Didongakne muga-muga ndang entuk jodoh. Lah yo wis lek ulang tahun gak isin. Iki nek kepanjangane. Sapa? Jenenge ora Mbak Rini tok. Sapa? Mbak Rini Toblut. Swamplok wis. Makasih Mbak Rini duduk mulai. Iya. Pon pipis dereng. Pon ya engko nek bubuk pipis di dulu ya. Kuwi Mbak Rini orang de jodoh lho. Lah gampang Mbak, gampang. Lah iki gareng gelem, Mbak. Kancaku. Heeh, ndang Iya. entuk jodoh yoga. Amin. Duit Ria ya, Mbak anu nggih. man pandu tengeng piye? Mbake kalih Mase. Iki ana duit 1 juta nggo cah loro. Ya, Nggih, Ciro. Pun. Paring niku kula mawon, Pak. Ya, kene kabeh. Dumen karo Arji ya.
Saking Mbak Jarene Titin. Uang dia juga uangku, Pak. Oh iya. Ya, sing bisa lagune ayang-ayang. Bu Titin, terima kasih yo di karo Bu Titin yang ada di Malaysia. Terima kasih kepada Bu Titin yang sudah memberikan tali asih. Semoga sehat selalu dan panjang umur. Iya. Kereta api jurusan Surabaya akan segera berangkat. Suarane kok Lah siaran emang jenenge wong lanang sing halus kaya Mas Saipul ngene iki lek omong jajal kon ngomong ya paling kaya Mas Ardi. Ngono kuwi jenenge tipe orang yang setia. Jajal Mas ngomong Mas. Lah malah wong gendeng. Iya iya tok. Ya ini yo mendel. Mas Saipul ki yo kalem. Ndak bisa bahasa bahasa Jawa ya Mas? Ya. Oh, enggak bisa bahasa Jawa. Ndak bisa. Bisa bahasa halus. Oh, enggak bisa bahasa halus. Bisa ngapa-ngapak bisa, ngapa-ngapak bisa. Ya, iya. Pinter dah. Ya ayang-ayang sih. Ya, oke, lagunya ayang-ayang ya. Yeah. Permintaan. Oke, kita kasih. Ayo, Mas Saipul karo Mbak Dewi Lestari supaya tadi apa? Penari latar. Ya, keprimen kabare Mas Saipul keprimen kabare. Keprimen. Apik ya? Keprimen. Ya apik. Ngapa kan gak renek kane to, Pak. Jadi keprimek ngono, Pak. Keprimek. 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 Apik ya. Oh, keprimek. Iya, teman-teman kesini tadi tidak sempat kencot. Apa itu? Kencot ki ora sempat luwe, mergo daharane banyu milih. Kencot itu lapar toh. Kencot iki lapar. Kencot ki lapar. Oh, kencot lapar. Nek kates ki gandul, ngono. Apa nah ya? Nggih sesuk ae to. Yo, lagune ayang-ayang digarap gamelan. Monggo, Cok. Yuk, kaya ngapa? Diaturke, ya. Dados. Joget ya Mas. Mas Saipul joget ya. Nah. Mbak Dijak joget loh. Dijak joget. Dewa-dewa ning asmara tuwata ati kawono angkon kelalapan rasa datang kendang saking joko karewangi tapateni lairi tresna kang suci asengatan yen takut niramu isih nyawiti dewa-dewa Mas Agus audione streaming. Audio streaming. Udah. Aku negara apa tresno datang kendak saking teko karewangi pangateni lairi tresno suci asengatan yen takut sliramu isih nyawiti. Ayo. Anu Reng. Nek iki mau niken salindri karo Mbak Dwi iso diputer. Oh kaya wong dansa kae. Jajal kowe pasanganmu iso mak puter ora? Jajal karo Mbak Cungpe ngono lho, karo Mbak Cungpe. Mo, gak cocok aku nek Lah kuwi ora iso omong no. Iso. Malah kowe enake embuh malah kok. Ndang jajal. Nek gak kowe enake kok, Pak. Gak penake piye? Contohnya mau nek masih gandengan ngene. Coba Mas, gandengan Mas, kayak ngene. Heeh, ya. Kanan ki lho iso jenengan karo kono iso ora? Iso lah. Heeh. Lho iso ayo coba ayo. Heeh. Kelotok. Cegatan kok, Pak. Jajal sing muter mau lho Mas, sing muter ngene ngono. Muter mau piye mau? Nah, munyer. Iya. Iso lho aku. Kualik. Iya. Lah iso. Oh, iso. Ndang kono muter. Alah bingung. Kowe iki aja mirang-mirangke kakak to. Jajal Mas, gendong Mbak iso gak Mas? Gendong. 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 Gendong ngono. Iso. Ayo 1 2 3. Heeh. Oh iso. Iso. Gendong. Aduh. Aku yo mau itu. Gini guys. Aku yo mau itu. Ayo Di, ketokno kejantananmu Di. Ayo, kudu digendong ora iso. Ayo dong.
Gendeng dong. Mingko nek aku Wis gambar ora. gendong takon gendong Mase lho. Yo lho. Nek kowe gak usah gendong yo, engko tak tumpakno angkong. Endang ta? Endang ta? Ayo. Mikir disalahke sik. Ayo ya gedong. Iya ta ndang ndang. Ayo. Kuwi lho ben kaya kuwi. Alah. Bisa Nadia tadi lu tisu. Di. Tak tekoki. Wetonmu apa? Ngopo takon weton? Lah kok bejomen untuk saweran 500 jek gendong niken. Entang kono gendong kuwi lho bojomu kuwi. Gak usah. Gak usah yo, gak usah yo. Endang to. Gak usah. Gak usah yo, gak usah. Engko tak tumpakno angkong yo. Entang dijajal dhisik. Ora adil ngono kuwi. Samoh. Entang Ndang, ayo. gendong arep ae, gendong arep. Heeh. Gendong buri. Sing ngene mau lho. Isa Pak Gadul. Pak, ora nek bangkrukane mlorot. Sun Mbak Rini. Alhamdulillah. Langgeng selamase ya, Mas. Amin ya robbal alamin. Satu kali lagi lagu Lestari ya. Lestari. Biar lestari selamanya juga permintaan ini ya. Oh ya. Jangan jogetnya ya. Iya no. Aku seneng joget Mas. Ngopo? Beri rama. Beri Rama. Iya. Joget Mas ya, iya. Nek yo aja kesel-kesel lho manten lanang. Heeh. Engko subuh wayahe lho. Aktivitas. Enggak Ayo, apa-apa. lestari. Lestari, Ini tak rekam meneh. Aku tukang juru rekam ya gelem aku. heeh. Ya, yang apa? Diaturke Lestari. Heeh. Monggo, Cok. Ya, monggo, dados. Konco-konco semua tepuk tangan buat mempelai berdua, Mbak Dwi sama Terima kasih. Mas Saiful. Boleh. Terima kasih. Ya. Langsung aja sambung wanci dalu, Pak. Wah, sambung masih dalu. Oke. Garap gamelan Bali ya, Nduk kan? Ya. Oke. Engko lagumu insyaallah wis dikei notasi karo Mas Dodong kok diaturke nggon goro-goro ya. Oh, nggih, Pak. Ya. Oh, nembang dhewe ya. Heeh. Nembang dhewe ta? Ya, Ya dhewe. aku tak lungguh dan nembang. Mulia. Wis urung cair kok, Ken. Yo, monggo lagunipun sambung panci dalu garap gamelan Bali. Yuk, dados. Sing gedhe Pak